sepeda. Oh to? Kuwi ya ana lampune. Ning lampune ndalah mati. Lampu mati, numpak sepeda buet terus ana cacil nyabrang. Wes set set. Apa sebabe ora ketabrak? Set siut. Mongko lampune mati. Ora. Lampune mati bocah nyabrang ora ketabrak. Rodane kok tak mau njur ngene iki. Ora. Bunder. Lampune mati, ana bocah nyabrang ora ketabrak. Soale ngopo? Sebabe ngopo, Jo? Wis ora ngerti ya? Ora ngerti. Numpak sepeda mongko lampune mati. Listrik di sekitar itu juga. Arep numpak sepeda buanter lampune mati, listrike mati. Peteng dedet. Sing ngomong peteng sapa? Wong kuwi nek numpak sepeda awan.